Halo. Jawaran duta. Halo. Halo, 1, 2, 3. Kene opo sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentike wong liya. Opo rasa tresnamu saiki wis sirna, kaya lumut ing pinggir segara. Sesat ning jero dodo pancen larake arep kepingin aku wong randuwe ojo selak batinmu marang kahananmu kamas pupesen rasa tresnomu. Beci eko elongo sokoriku Pari pasan ngrangge lintang ning angkasa, kowe tega gawe loro marang tresno. iki dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro hatimu. Duta Sarya Dita gawe. Ayo mas, sandal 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 dikit dikit belunga wangnya kebalik kebalik. Ayo mas, ayo mas. Ya isinya diisi ayo. Sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mantingke wong liya. Apa rasa tresnomu saiki wis sirna, kaya lumut ing pinggir segara. Terima kasih. Yo, ayo. Opo iki satenane takdirku sing jawab. Sawan-sawan. Beto ati beto lape, wis ati rasaku Kemas rengono tangisku, beci eko elongo saka uripku. Di pasan grangge lintang ning angkasa, kowe tega gawe loro marang tresno. iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro hatimu. Sepurane yen gawe loro hatimu. Sa lagi mas, maning lah.
Dijak ngililiti. Bojone nyong weruh.